Sultan Malik 17 sing banter hari merdeka hari lahirnya bangsa Indonesia. Merdeka sekali merdeka tetap merdeka selama hayat. Tangannya diangkat, kita tetap setia mempertahankan Indonesia. Kita tetap setia membela negara kita. Cara Mbah Lurah wong Islam ning gunung iki biasa mawon, rukun karo tangga, salat 5 wektu mbok jaga, syukur-syukur rek jenengan sregep salat jamaah. Ngene mboten? Wayah nyambut gawe nyambut. Eneng tangga ngene-ngene bene tokno wa tangga munggah story aja mbok pikir nek sampean kerep delok istorine tangga kok lebokne ati sampean gampang padahal sing dikenai udu awakmu ning krana hobimu nyekrol statuse tangga nulis ngene kok lebokne ati padahal ora ngomong neko jenengan ndang malah lembayar sing dadak yang Mbah Lurah langsung ya kok ditompo to Mbah Lurah ya mentolone waya mbok yo dinyehne gede tuku cikrak apa sapu korek nah tuku dingklek ya ora apa-apa pemerintah yang baik iki ngene kaya Mbah Lurah ora pilih kasih engko sanuke pes sing ngeteri mbah wedok ki ora ditompo niku kabeh ditompo apa abote awake dhewe kelangan 15.000 kangge memeriahkan kemerdekaan lah sing biyen-biyen mawon lilo toh nyowong ngene mboten Astaghfirullah minal khotoya Rabbi zidni ya Allah ya qadil hajat inti hajatina min amri dunya wal akhirah bi barakati shalawat ala nabi ya Allah ya hayyu ya qayyum ya badingas samawat wal ardi ya Allah atas angin penjenengan merdekakan negari Indonesia sedaya warga ngerdani ya Allah dengan paringi takdir kehidupan ingkang sae dengan udari sedaya kerupekanipun gesang ya Allah mbok menawi ingkang taksih wonten gadah tanggungan mbok bilih wonten ingkang taksih gadah utang piutang peninggan paringi rizki ingkang jembar ingkang kathah sehingga saged nyauri sedaya utangipun kanthi rizki ingkang barokah ampun ngantos dengan paringi sedo nilar utang ampun ngantos dengan paringi sedo nilar masalah ampun ngantos dengan paringi sedo nilar putra putri ingkang dereng dipun nikahaken sedaya kemawon ngantosaken ahli ibadah ingkang sedanipun saged beto husnul khotimah ya Allah jenengan ngapunten sedaya dosane para pahlawan pejuang ingkang sampun gugur kangge bela kemerdekaan Indonesia dengan dadosaken generasi penerus bangsa ingkang dalu menika hadir ya Allah tiang ingkang hubbul waton cinta tanah air ya Allah Dalu niki masya dipun wastani puncak acara PHBN wonten ing Desa Kedani tak dilok semangate isik napa wis entek mergo siang wau ibu-ibu pun kuwatah sing saya mergo kathah perlombaan nggih mboten
Nek tasik semangat kopi, nggo sareng-sareng awake dhewe nyanyekne 17 Agustus. Mergo dalu niki acarane syukuran HUT RI ingkang kaping 78. Sareng-sareng 17 Agustus tahun 45. Itulah hari kemerdekaan, hari merdeka Nusa Dempang, hari lahirnya bangsa Indonesia. Merdeka, sekali merdeka, selama hayat masih dikandung bangga, kita tetap mempertahankan Indonesia. Kita tetap setia membela negara kita. Bisa balik 17 sing banter, hari merdeka, Saudara bangsa, hari lahirnya bangsa Indonesia. Merdeka, sekali merdeka, tetap merdeka. selama hayat. Tangannya diangkat. Kita tetap setia mempertahankan Indonesia. Kita tetap setia membela negara kita. Oh karek ngisi kemerdekaan kok tidak semangat belas. Jangan angkat tangan munggah bisa langsung dangkleh meh. Dijawoni kali Mbak Lurah wau lho. Para pejuang kemerdekaan itu rela toh nyawa kangge ngusir penjajah supaya napa negari Indonesia saged merdeka. Wong ngerdani pengin cangkruk ning lapangan, ngrungokne sholawatan, ngrungokne dawuh-dawuh saking Mbak Lurah saged. Lha dijak muni lagu ngono kok ndak semangat. Mangke semangat lho nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syukran liman qala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa ta'adzana la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, man lam yaskurin nas lam yaskurillah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli amma ba'du. Hadratal muhtaramin kuramaul fudula, para alim, para ulama, para kiai, bunyai, sedaya tokoh agami, tokoh masyarakat ingkang sanget kawula mulyakaken. Niki-ipun pepunden kula bendingan sami Bapak Kepala Desa Merdani, dalasan sedaya perangkat ingkang kinurmat, Bapak Ibu sedaya hadirin ingkang derek-derek ngregengaken peringatan HUT RI ingkang kaping 78 wonten ing lapangan Truk Puyangan. Muga-muga sing rawuh niki sedaya merdeka lahir lan batine. Aja mbok anggap merdeka ki lek sing jejer ning dompet gambare Soekarno ha. Lek sing jejer ning dompet Patimura kabare wong ngerdani isih perju. Nek sing jejer gambare Soekarno Hatta merdeka tenan. Di sawang yo mesam-mesem, praupane yo ajer, mergo lek gambare Soekarno Hatta duwite tapi nek gambare Patimura duwite 1000-an, boh iso bathuk janggut irung mlumpuk dadi siji ning cucuk mrengut teh. Sedak nek dijarak nek ngoten niku. Wah, kopine teko. Alhamdulillah. Mas yo pinter, mas yo ayu, mas yo akeh asile, tetep jadi wanita-wanita yang solihah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Yang ketiga, wa mut'il jian, wong sing dikangeni swarga niku sing nomor 3, wong sing seneng aweh pangan. Ketoke Kang Susilo mlebu swarga. Mergo kula tas teko langsung dienggo ning bali desa, dikeki panganan rena-rena. Muga-muga Kang Susilo munggah swarga. Amin Allahumma. Yo semangat Garuda Pancasila. Aku lah pendukungmu, patriot proklamasi, sedia berkorban.
berkorban untukmu. Pancasila dasar negara yang tak dibangun sentosa. pribadi bangsaku. Ayo maju, maju, ayo maju, maju, ayo maju, maju, maju. Garuda Pancasila, aku mendukungmu. Patriot Proklamasi sedia berkorban untukmu. Pancasila dasar Negara rakyat adil makmur. sentosa. Pribadi bangsaku. Ayo maju, maju, Ayo maju, maju, ayo maju, maju, maju. Jan cocok lho. Nek ngisi HUT RI iki ngeten iki, gawe stand expo, macake sing apik-apik. Kadang-kadang wong saniki niki ora ngerti. Isane Indonesia merdeka nuwun sewu, kathah ingkang dados korban. Ibarat mangan kambil nom utawa degan. Kathah wong sakniki sing lali proses ngencepne cikal tumbuh dewasa ditatar, eneng woi karek menek ngerah degang. Nek kula jenengan sami wong sing paham perjuangan, nek mangan degan kuwi matur suwuna ning wong sing tau nandur aja dadi wong sing seneng ngeradegan ning nek konangan sing nandur kambil kowe mlayu berarti lemu ngeradegan kuwi wong isi kemerdekaan kok ora demen karo sing dijak istighosah, kirim doa terhadap semua arwah para pejuang ora bareng isi kemerdekaan karnaval lanang nyilih dasteri tonggone wonge teko bocah cilik-cilik lar bingung iki rumangsaku lanang bareng ngeratan kok male monggo ngisi perjuangan nggih ngisi perjuangan tapi ojo sampai awake dhewe menodai perjuanganipun para pejuang ingkang sampun dadosaken Indonesia niki merdeka. Kiranipun alhamdulillah warga ngredani sampun kompak merengeti HUT RI ingkang kaping 78. Muga-muga sedaya sing rawuh niki takdire saking Gusti Allah diparingi saya sae. Amin Allahumma. Putra putri ini dados putra putri ingkang solih kaya singirane Mas Nanda alamate bocah soleh niku pertama bakdane mukmin alus pengendi nomor 3 kaping 3 AC ing bocah cilik-cilik niku tondo-tondo wong soleh versi singiran. Nek versine Gus Dur kang aran soleh bagus karono mapan saringil laku torekoh lan makrifate uga hakikot manjing niki lah kula jenengan sami sing paling baken nek Indonesia dengan jerih payah perjuangan iso merdeka. Muga-muga sing rawuh niki besok mati nggih napa mati sing merdeka, mati sing iso nggawa iman. Niki sing ajeng kula udari teng mriki, mboten sadangu. Pertama, nek pengin dadi wong soleh niku tibake syarate kudu sekolah pendidikan papat. Siji, sekolah ngilmu saringat, paham akan halal dan haram. Saringat niku ngibadah sing tindak ning ngangge modal lambe lan anggota awak. Niku saringat lambe ngucapne kalimat thayyibah la ilaha illallah la ilaha illallah nyekseni ora ning pangeran liya kejaba Gusti Allah. Niku ngibadah saringat salat awake lungguh tengklak-tengkluk niku ngibadah saringat dereng teko nggon diunggahne melih teng ibadah jenenge pendidikan toreko. Niku ngibadah sing modale gawe ati niki kathah panggonan sing iso jeglungan mlebu kabeh anggone oleh nikmat susah wonge teko nek tanggane oleh musibah malah marem wonge teko
niku sing dadekne ngoten niku ning jero kene niki nek digencer dikir khofi sirri insyaallah atine dadi lemes wonge malih rumangsa nek menungso niki eneng sing deleh ning alam donya mangkane api elek ning sandangane wong liya aja gampang halo nek tanggamu wis ahli ibadah ya aja mbok gunggung nemen-nemen nek eneng tanggamu sing isih demen maksiat ya aja mbok lokne mergo napa api elek ning alam donya niki enten sing kula niki saniki paham karo cah nom-nom sing isih rada glonjong ngoten niku kula nggih cocok mawon mergo napa nek eneng tangga kula mati tibake sing sregep duduk kuburan iki bocah nom-nom sing dablek-dablek sing gaene sarungan keton saking seban alah ra gelem lek kon duduk kuburan nggih napa mboten nggih napa mboten tapi sawali sing dablek yo aja gedhe karo santri mergo lek mbok ninekmu mati tengah wengi sing ngedusi yo mergo urip niki kudu hidup bersosial jangan saling mencela monggo kula jenengan sami hidup berdampingan nek wis apik aja rumangsa apik nek isih elek demeno karo wong sing wis tumindak apik amin Allahumma sing nomor 3 pendidikan niku jenenge pendidikan hakikat niku ngibadah sing modale bangsa nafas mlebu metune ambekan niki lek wong hakikat kudu emut kali Gusti jenengan wis tahu mboten niku dereng mangkane dadi wong saleh niku angel munggah balik jenenge ilmu makrifat niku ngibadah sing modale gawe rasa mangan pelem legi ora takok kek iki mang lemu tuku rega pira nek wong wis duwe makrifat mangan pelem legi masyaallah Gusti Allah kok pas men yo lek deleh gula ning pelem ngene mboten bengi-bengi singgul-singgulan karo bojo kok anget men lho mak sampean mang jamu apa ora ngono nek makrifat masyaallah Gusti Allah ki kok paham ya musim bedhithik kaya ngene bojoku ya kok suhune diunggane niki sesuwi belajar ngoten niku mangkane pengin dadi wong saleh niku angel mangkane terus nek eneng perkara-perkara sing apik majelis sholawat majelis pengajian jenengan rawuh mergo jenengan tidak akan mengerti kebaikan yang mana yang akan menyebabkan penjenengan oleh ridane Gusti ya sik diselingi sholawatan iman-iman Mas Nanda vokal pusat to Mas Nanda Tohirul qalbi niku ajane sawangane mripat jenengan nyawang wong penak niku lek eneng wong omahe apik mobile apik peduse akeh lemahe ombo nggih napa mboten aja gampang kebujuk karo padange mripat wong sing akeh bondone mbok anggap sugih Kanjeng Nabi dawone wong sugih kuwi udu wong sing akeh bondone tapi sing ayem ati tak kabari mbok De mergo saiki iki akeh wong sing macak sugih kaya kula bareng kan ya macak sugih padahal duwe kula iki sepeda motor ngaji numpak sepeda motor biasane mung gara-gara kula niku nuwun sewu tas ngaji kok ngembel udan deres kethu kula teko ngomah momplo jajan berkat teko ngomah ra enak dipangan akhirnya maratuwa roh ki ra mentolo ngomongi Mbah Wedok Mbah omong ana sesuk sapine loro kon ngedol ae ya alhamdulillah dadi aku maca sugih niku mergo nyilih motor moro ojo gampang nyawang wong liya ketara ke bondone mbok anggap penak sing penak ki sing nyawang kadang-kadang mobil api omahe tingkat tapi nuwun sewu iki bengi mikir sesuk butuh duit 10 juta nyandilehku golek makane Kanjeng Nabi dawone sing diarani wong sugih kuwi wong sing atine orang yang dikatakan kaya adalah hari ini meskipun orang duwe opo-opo tapi jenengan ora butuh opo niku lho jenenge wong sugih niku kadang wong tuwek ning galengan ngrokokane glintingan dhewe tukune mbako ning kang ulum setengah on 13.000 tapi ning omah gabah isih ulung kebo tas oleh dhuwit kok Mbah Lurah bantuan langsung 400.000 dina kuwi ora butuh
butuh apa? Kuwi lho jenenge wong sing sugih hakikate Mangkane nek jenengan ora iso syukur, wong niku enenge ming kemrungsung. Ngene mboten? Monggo urip disyukuri, aja demen nyawang nikmati tangga, mergo orang yang lalai akan menghitung nikmatnya orang lain, dia akan sulit syukur terhadap Allah Subhanahu. Muga-muga pun diparingi merdeka kali Gusti Allah niki, kula jenengan sami sing dipikir, muga-muga kula sak keluargane kabeh besok urip ning alam donya, teko akhirat iso dadi wong sing merdeka. Amin Allahumma. Merdeka dalam sisi agama kudu orang yang nuwun sewu yuswane dawa sampai 200 tahun senes niku. Uang sing diarani wong penak uripe iku kudu wong sing dawa umure. Mas yo kula jenengan sami lek ndonga mesti tawil ngumurona, kabeh pengin dawa tapi wong sing diarani dawa umure niku dilok ning taklim ahul ilmi hayyun khalidun ba'da mautihi. Wong ahli ilmu niku masosok wis sedo niki katane Imam Syafi'i niki bakal mulya teko besok ning akhirat. Mergo akhul ilmi hayyun khalidun, urip langgeng ba'da mautihi, masya sak sampune sedo. Kok iso? Nggih, lek ning wong ngerdani nom-nomane demen pengajian malam Jumat, mergo ya wong NU demen ning nggon yasinan. Ngene mboten? Mergo ketoke sing rawon iku sing NU. Bapake NU, ibune muslimat, kakange Ansor, adike Fatayat, yasinane pendak malam Jumat, saben mulih nggawa ayu-ayu panganan saben mulih nggawa rahmat. Ngono lho nggih. Yo salatullah salamu ngengel awak, inget-inget krono ngentekne duit punten jenengan tutup nih mawon ibadah sing caket kali griya. Cara Mbah Lurah wong Islam ning gunung iki biasa mawon rukun karo tangga, salat 5 wektu mbok jaga, syukur-syukur rek jenengan sregep salat jamaah. Ngene mboten? Wayah nyambut gawe nyambut. Eneng tangga ngene-ngene bene tokno tangga munggah story aja mbok pikir nek sampean kerem diloki storine tangga kok lebokne ati, sampean gampang padahal sing dikenai udu awakmu ning krana hobimu nyekrol statuse tangga nulis ngene kok lebokne ati, padahal ora ngomong neko jenengan ndang pengen dawa umure niku wau dadi ahli ibadah, terus jenengan pun sedo anak turune awake iki lho gelem nerus ning ngamale awake dhewe. Duwe anak nuwun sewu ya demen ngaji, wayah yasinan ya tak, wayah solawatan ya tak. Ngeten iki wong tua sing pun sedo dipendem ning jero kubur, mareme luwih marem timbang dingai donya saisi. Itulah kategori wong sing merdeka dunya sampai akhirat. Muga-muga sing rawuh kabeh merdeka dunya akhirat. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Sing rawuh muga-muga dipun paringi kesehatan lahir lan batin. Sing dereng cethuk mantu muga-muga pas niki pringeten HUT RI 78 ndang cethuk mantune. Didongakne putrane sing nemen nggih. Ojo sampai jenengan waleh dungakne anak niki lek salah lindungakne bahaya. Wong tua pun sedo nampa dosa ning lakoni anak. Tapi nek putra putri jenengan sregep melu selawatan insyaallah mening. Masuk kadang-kadang yo isih rada blonjo ukur-ukur. Cara kula apik ngoten mawon. Cah nom-nom wis gelem melu selawatan iku apik. Masuk kadang-kadang subuh jam 09.00. Bocahe teko. Akeh gini mboten. Tapi demen solawatan, muga-muga masuk panjine Kanjeng Nabi besok iso bareng-bareng oleh sapangate Kanjeng. Ingkang terakhir Bapak Ibu ingkang sangat kula muliaken, 78 tahun Indonesia sampun merdeka. Kula panjenengan sami aja mung goleki kekurangane pemerintah di Indonesia.
nek jenengan sibuk golek kekurangane pemerintah Indonesia, akhirnya jenengan rumangsa wis neng Indonesia panggah urung merdeka. Eneng wong areng gawe ibu kota neng Kalimantan jenengan melu mi. Neng napa nika tambang Mas Freeport arti jaluk Indonesia sampean mi. Ora usah sing dipikir bagaimana kula urip ning ngerdani iso nafkahi bojoku, iso nafkahi keluargaku, iso nyekolahne anakku, ken anak-anakku dadi bocah sing cerdas, dadi penerus bangsa sing bermanfaat donya lan akhirat. Pun mending mati mak gletak besok awake dhewe karek nampa nikmat. Mergo nuwun sewu, tamamun nikmah iku mautun lil mukminin. Sempurnane kenikmatan niku lek wong mukmin dipundhut Gusti. Nalika isih urip ngrekoso anak sekolah golekne ragat direwangi nyambut gawe kelar kaya pereng ning gulu. Inget-inget anak njaluk urunan wayah Agustusan yo eneng malah bayar sing dadak nyang Mbak Lurah langsung. Ya kok ditompo to Mbak Lurah ya mentolone. Waya mbok yo dinyehne gede-gede tuku cikrak apa sapu korek. Nah, tuku dingklek. Ya ora apa-apa, pemerintah yang baik iki ngene kaya Mbak Lurah, ora pilih kasih, engko sanuke pes ngeteri Mbak wedok ki ora ditompo, niku kabeh ditompo. Apa abote awake dhewe kelangan 15.000 kangge memeriahkan kemerdekaan. Lah sing biyen-biyen mawon lila toh nyowong ngene mboten. Mangkane ikhlas mawon, ngamal niku nek ikhlas aja ngarep-arep balene ning yakino Gusti Allah bakal ngijoli. Niki sik sura napa safar? Kasih sura nggih. Tak aturi bunjenengan sedekah sak dirham ning bulan sura niki luwih apik ketimbang sedekah 700 dirham ning liyane bulan Berarti lek jenengan sedekah 15.000 ning bulan sura iki ganjarane padha karo 750.000 ning liyane bulan Kula yakin nek urunan kangge Agustusan 750.000 wong kene kabeh demo Mbah Budi mesti dipaidu. Padahal ganjaran jenengan padha karo sedekah 750.000 mergo le sedekah ning bulan Muharram. Mugi-mugi sing rawuh sedaya rezekine jembar kathah barokah. Amin Allahumma. Nggo kita tutup sareng-sareng kanthi maca istighfar. Kemutan nek dosane awake dhewe niki akeh saengga Gusti Allah kadang-kadang boten patek ngijabahi donga kula jenengan mergo atine awake dhewe isih kotor, isih reget, awake dhewe kakehan Astaghfirullah Rabbal baraya Astaghfirullah minal khataya Rabbi zidni ya Allah ya qadil hajat inti hajatina min amri dunya wal akhirah wa barakati salawat ala nabi ya Allah ya hayyu ya qayyum ya badi'as samawat wal ardi ya Allah atas angin penjenengan merdekakan negari Indonesia sedaya warga ngerdani ya Allah dengan paringi takdir kehidupan ingkang sae dengan udari sedaya kerupekanipun gesang ya Allah mbok menawi ingkang taksih wonten gadah tanggungan mbok bilih wonten ingkang taksih gadah utang piutang peninggan paringi rezeki ingkang jembar ingkang kathah sehingga saged nyauri sedaya utangipun kanthi rezeki ingkang barokah. Ampun ngantos dengan paringi sedo nilar utang, ampun ngantos dengan paringi sedo nilar masalah, ampun ngantos dengan paringi sedo nilar putra putri ingkang dereng dipun nikahaken. Sedaya kemawon ngantosaken ahli ibadah ingkang sedanipun saged beto husnul khotimah. Ya Allah, jenengan ngapunten sedaya dosane para pahlawan pejuang ingkang sampun gugur kangge bela kemerdekaan Indonesia. Ingkang dadosaken generasi penerus bangsa ingkang dalu menika hadir ya Allah, tiyang ingkang hubbul waton, cinta tanah air ya Allah.
رزقا وتب علينا توبة نصوحا وتب علينا توبة Bapak Ibu sedaya inggih mawon ingkang sangat kula mulyakaken, ngapunten Pak Lurah, saged kula matur namung ngaten, mugi-mugi panjenengan dipun paringi kesehatan dhahiran wa batinan, saged mengemban tugas, dadosaken ngerdani saya maju, semakin membaik, ekonomine saya sae, radosane saya sae, Mbak. Yen enak muga-muga Agustus ngarep lek ngundang kula neh, enak ngono, Mbak. Jangan iso rematik nek digarap ngene terus aku ngono. Lato-lato kaya kebiar kok. Pun matur mawon Bapak Ibu nggih. Lepas kula nyuwun ngapunten, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Haturaken matur ageng ing panuwun. Kawula minangkani ngruntukaken adicara wonten ing dalu punika kathah kelepatan kekhilafan ingkang boten pranani penggalih panjenengan. Kawula nyuwun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Saking kawula idina siratal mustaqim wa taufik walidayah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.